Sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pas. Coba kaya ngopo? Rambut. Joget ana cah bagus. Papujanku jejantang hatiku sambungku mong dalu ngrobit kasaremu kalauman karamamu kang mas kang merah titisake murih lestarine ati pirantine tanan ingkang garune ya mangakibate aku bayangno kaya ngopo unsek. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pomo tenan sida Gati upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane iki sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Upamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu. Mas aku ya. Minda boya yen tasih rip lan nandika mas Ya. ibaknya Mulya. Jaran lair potri solesta terus bisa nyura Oh. Sambung wanci dalu, langsung cek. Diaturke swara saka niken Salindri. Katur Bos Tanoganya Jaya ugi. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Tolong. Juga Pak Eko Mugiono. Mboten supen abahmu sithik amanah saking Tulungagung. Pak Nardi. Saya mulya. Oke. Sambung wanci dalu. Sing gedhe bang aku kang mas papujanku jejentang hatiku sambungku mengawan cetalu Apa iya Cahayu? saremo Rrr. Lawan karamamu tangan mas Ya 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 ya.
Mas Audin. Yo to yo. No. Jan penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan sing senggak no. Wah, Jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. No. Yen tersita surat nandika sripatnya mulya zalair putri selestia terus disanjung marati Wah, Jan rumahku. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, Kowe kok udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar Ket iki sore. gerlimbukan ya cek anune. Cek enak Heeh. meneh. Pengrawit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku Iya. ya wis nyanyi sama trimo main joget tok. Mek joget tok iki nanggapne Lagi- kowe. Lagi lho, nabok ora nek sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Ah. Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ra Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah Ya kok. Allah, Wong ya iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iku lho. Apa-apa kok. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi nutupi kotak. kotak. Percuma ngene iki terus nenek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Ya aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak, kok ngletak, kowe lungguh wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembange sambung Wanci Dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aguan dalem Soibul Bed penjaripun Pak Nar. Nar. Narto Sabdo. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi.